ingkang utama menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben tahun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama melih Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya ya. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek Niken, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. 1 nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Kembali nggih ngoten. nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astaga. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya napa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku wau. Oh, Ora pepek. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tup lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau
ing Maespati. Santai Pak, santai. Ampun keseso Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun Kang Kinelung Triprakara Gunakaya purune kang diantepi Ya. Nuhun Nitra Utama. Tepuk tangan untuk Mas Tepuk Yogi tangan. Dirgantara. Suwantene jenengan suwae lho Pak. Jenengan belajar teng pundi Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih. Oh, Nembe saking nek wau diwarai kok. Nembe wau lho Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar. Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Capek gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kali Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih Pak. Oke. Maka, yuk. Di zaman percuma jara kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi Newes mana keturunan sing digadai yen tinggal janji saiki apa ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Zaman perjuangan
Alhamdulillah gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, Cekap. sampun. Kok Pak? sampun iki lho? Sampun, Pak. Masa Pun megah-megah kula. mboten tanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan Ada. lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Ah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Oh. Kakak. Kakak Alfred. Sampun. Pripun? Mas Dalan. Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur Nggih, nuwun. matur suwun. Nah. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, ini wis ngene iki tanda-tanda Petung iki, kehidupan. Mas. Petung, Mas. Oh, petung, Petung. ya. Lho. Nek wis ngerogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lho. Alhamdulillah. Mas Yogi Alhamdulillah. Dirgantara. Oh, Contoh nggih. seorang pemuda yang sukses. Nggih, Ah. Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Iki- Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. Wah, jan- Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf, Heeh. per huruf. Per huruf. Yogi, Y. Y. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Mas Teh yang selalu Memperhatikan. memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene Ah, iki lho, pemuda-pemuda Mas. kabeh. Heeh. Piye? Y. Oh. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul betul. Ki Bener masuk, ta? masuk. Y O G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok, Satria cocok. Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Wah. Bener yo. Sing terakhir I. I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Nah. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ah, Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur Kingko setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan Oh, channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten, ngaten, ngaten. Amin. Nggih, Nah. nggih, nggih. Oke. Adik ini kan, Inggih, dalem, iki aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oh, nggih. Niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah. Gelang alit mawon. Gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur Nggih. nuwun. Heeh. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Oi.
kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Peh. Aduh. Peh tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku gini. Ngalah, galauat yo salehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM, Nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jane umur piro to, Nang? Wis kudu mangan wong ayo. Kok sampeyan umur piro? Nikah Mentolo kudu tak emplok iki ayone. Lho, aku sembok emploke lho. Sampeyan umur piro? Jujur Kula jujuran. umure ya wong kelahiran 92 ya 29 po. 29. Iya. Wah, jane ya ibaratane wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat Mas. Oh, iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh, iso sambat ning Mas Yogi. Saiki pamerno tembang. Nggih. Napa niki? Oke. Ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah Saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun Pak Yogi. Kuwi pira Nang diceksekno? Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro, jajal piro. Iki ta? Heeh. Walah, wis roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lak mripatku sing burek ya. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Oh, biru tuh. Nah, iki ini. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Piye ini ganteng ora? Pundi mboten. Walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Mas Danang. Pripun? Niki wonten ketua fraksi kula. Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Juk ya nek DPR sing ayu, Mbak Dela. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Aja mundur. Nganjuk niku DPR-e 3. Saking Nasdem kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang 2 cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu Haji Ratna Wulandari, Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Oh, nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh potensi pemuda kados Mas Dala. Mas Nanang niki lho. Oh, saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin sepatah dua patah kata. Monggo. Niki Bu. Mas Nanang lungguh dhisik. Wah, ben Ibu Ratna kelihatan. Sing ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu, wah jan kaya gantengnya kayak ngiringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Terus dibeto mlebet malih. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh nggih. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, aku lek kon basa Jawa kaya Mbak Niken no, mboten saged kula. Nggih. Ada cara Bu, ada cara. Pripun Untuk dapat mendalami bahasa Jawa itu ada cara. Mboten nggih. Kulino nanggap wayang.
Oh, ngoten. Nggih. Ditulak Mas Karena Yogi. niki kula jak munggah, kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Kula nanggap. Amin. Untuk Allahumma kedepannya amin. dapat diagendakan. Nggih. Amin. Pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk Nggih. bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini. Oke. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih, lari nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. dados mami Nggih, ta? sakit kerjasama dengan Astabrata. Wow, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih. bukan hanya 3. Wah. Amin, Oke. amin. Alamin. Nggih, namun kap semanten, kok lek Nggih. suwi-suwi ngesakno emas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jalan lah. Ketoke wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, niki- Mboten. Mboten. Ini cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Terima kasih Mbak warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Iki lho Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek pokoke Mbak Ratna ini anu ayu mbah pekewah aku. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya wah kok ndelok ya mboten pareng. Kaya Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. Rabbil Terima kasih. alamin. Nang, Nggih. kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki ki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no. kok. Panggah lah ya. Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Wah. Iki ana pambudutan pepiling. Nggih. Heeh. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nembang sinden ketiga berdiri Nggih. berdiri ya. Pun. Mangga. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan mesti Nggih, haus kowe hiburan. kangen wayangan mesti ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. wayangan ya toh. Nggih. Mula aku wis matur kepada Mas Yogi titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Terus nenang. Rukun 5 puniki sahadate kang angka siji Terus? kang angka 2 salat dene kang telu
Budal rene mau karo sapa nang? Numpak motor pitik niku iki ambekan. Iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. Sing mesti niku. Kowe iki jan tenan kok ya. Glelengmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Oh. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing iki berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta wonge piye? Lek Dik Sinta koyo yo piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye? Yo mbok terawangno piye? Wonge Yo, piye ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi? Heeh. Wonge yo lemu. Nek- Oh. Lah nek Dik Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Menggemas. Terus kowe. Menggemaskan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, saka cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan Weh! nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku kok. lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenan. Lagune Pepeling. Pepeling. Sinden 3. Yo, baris Oke. siap gerak. Nah, kudu kenceng. Yo, siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Enggar. Ya, siap gerak. Lencang ke kanan gerak. Ya, kanan. Yo, geser. Oke. Ya, heeh. Aku ndek nek kanan nih Mas, berarti piye lencang depan aku. Oh, meneng ayo. Meneng pojok mergo. Tegak gerak. Wah. Ini kan menenge elek kok. Heeh. Saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget. Nah, nyontonin joget. Dicontonin jogetnya Mas Nanang. Ayo, Mas kendangnya. Nanang instrukture cara Ya, instruktur jajal. Aku. Dicontonin sih kendangan jaipong tok, kendangan Ya jaipong. met kudasi Mas, HP Ah, Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi. Ya. Ayo. Dang. Nah, gini. Asik. Sing. Salam dari Binjai. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet para kedasi. Ada kimochi, Iya, para kedasi. Iya. Wes jan koyo anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangen lho. Oke, Pepeling, Dik Niken Salindri, Ya. Sinta Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggar Sari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggar Sari. Oke, yuk Pepeling, tak tuntak. Oke, kayak nyengke. Awas. Tansah dielingke wis
subuh duhur lan asar salat sayap tinadoh tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Jasamrana iku perintah agama ngelingono ning donya mung kadela hampir lan tawakan pasrah sing kuwasa yen kepare Oh, as. enggak suwarga Ayo kedua bareng-bareng, yo. Sholat kaki, sagae agama lima waktu kudu tansah dicoba nanti istiqomah meskipun nina gue sempurna yang berjamaah subuh duhur lan asar salat sayap tingedoh tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe rayogane ditambah salat sunahe Jasamrana iku perintah agama ngelingono ning donya mung kadela sabar lan tawakkal pasrah sing kuwasa yen kapengen besok munggah suwarga. Oke, makasih Dek Niken, Dek Sinta, Mbak Enggar. nggih sembah nuwun Oke, makasih juga Mas Nanang ya. nggih Aku ketoke arep ana jadwal ning Ronggot nah. tanggal pinten Oh, ngusik iki masih rembukan kok ya. oh oke Maksudnya siap engko nek anu tak kabari. nggih sampean inbox ning Facebook e Wadah. Facebook. Heeh. Kang Gareng, piye, Tru? Aja keladuk anggone suka parisuka iki paket wayang virtual lah. Jadi ora sewengi. Tetap menggunakan prokes protokol kesehatan. Lakone Wahyu Kamulyan Jati Satrio Dirgantara. Kaya piye lakone? Ayo. Nutuke lakon derekke ndorone awake dhewe. Ayo, Tru, tak derekke.